Mau ditumplek kayak wedi, Bang. Lah ndemu. Wong ngerti nek ditumplek nek takok. Ngene ku jak ditulungi alene. Wong kok. Iki apun eh lah. Eh ngono. Iya. Ngono ya pinter. Lho. Saiki ora toto ta iki. Ki nggo wae ngono. Kok iso. Ora usah didadoki, Bro. Iso. Pandiane. Iki apa, Les? Ketoke wis tuwek kok wis rusak. Oke, mencolot ngene iki, guys, pegawane bae. Ora ngono. Kok gere-gere ra umumi jane ana apa? Hah? Iya. Enggak ngono. Perkara pocong kok wedi. Wis wong jalu. Hah? Ngoyak kowe terus. Lah kowe kon rene kon lha apa? Ben ngono kecil e.
nek perkara nyampur nyaknani pegawene bae ngono. Ayo. Kena cocok ora ngajar karo bae. Kita tak jongan anak mulai ngecegat macam-macam bae. Ayo. Ki ngene lho. Biasane nek bae nyampur nak tong ngene iki kudu ana uga rampene. Gedang goreng, punya tikan, punya. Iya, lek kon wis diulek, ya wis lembut terus ceplokno matamu. Tidak bisa melihat kecantikan. Ubo rapine ku ya kaya dene menyan dupa wajibe kanggo bae ngono. Oh, kowe iku kok. Ubo rapine ya. Iya. Kowe diolek kono. Lah iya, kok suwene ora karuan. Iki wis suwene. Iki kok cecak kok gombale cecak iki sapa iki? Eh kowe. Kowe iki lho. Kacang-kacange jek cecak menceret kok kowe. Kowe kok gamung dhewe. Layak ngah-ngoh ngah-ngoh. Nah, yo wis ayo kene iki. Bolang-bolange gore. Lah iya. Wis kowe do meneng kono ya. Ya. Tak apa lah ni. Menyakan tu cuba nesek ni. Dah terus piye ni orang ni cuba ni. Menyakan menyakan. Kiki jam belum cepat kau ni biaya kok jawab kau ni belarak belarak. Belarak ngeprak biasa mafi. Dunyan jo ngagui kilo jo. Kowe kok iso ngalah-ngalah kancam. Gole ne, ya ngono kok. Do meneng tak rapanane akeh iki janjo sak ngene iki. Ya wis do meneng. Wis ya lho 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 tul tutuk kadal kesit. Laras garing mati ni gantung. Sempro golek butuhan. Aku iki opo, Mbak? Nggo keprak dasem. Iki rafal yo, Juk. Oh, kok meneng? Aduh. Bayu bisa play. Bae nyucuk tulung ini le. Aduh, bae nyucuk lele. Aduh, aduh. Bejo matane picek. Iya le, Mbah. Rene kowe-kowe rene. Lagi mau menyantun di tonjol, jo. Aduh, soalnya aku nak tunggu menyantun sing hati-hati ya. Masuk menyantun tak sudah berdos. Aduh, ini rasa menyantun banyu ni, banyu. Ah, aduh, mati ni wong. Wah, banyu, gelas banyu. Wah, wajib kau isyak. Lah, dah lah. Malah itu sing. Kau ni tau lah, kau ni. Iku gawane gawane. Ya. Eh kok ono lho le. Kok goblok kabeh. Ya ya. Nang ya. Apa neh kowe iki? Amane sing mabuk soto. Ngawur ae. Sok nek kene ana bae maca rapalah sabrik lak tilik do. Engko iso. Wis kene ya. Iki tak sampurnani. Mergo ning jero ne pocong ki bolone akeh, kancane akeh. Tenang. Wis ora percaya? Ya wis meneng. Hai pocong ayo tangi. Tak jaluk kudu kuasa tangi. Ayo tangi, ayo. Ayo mandet bae tangi ayo. Ayo tangi.
Iki piye lah ya? Pocong ki mlebu mrayem langkung ya mencolot ngono ya ngono. Ana piye pocong mlaku apene koyo warung kopi. Wis ngono to. Dice ana le. Apa? Ateni wong. Kowe kurang tak celuk kok wis metu. Aduh. Sing dadi asu sapa ae ta? Ayo. Ayo metu wis, metu kowe asu. Wah, asune koplak. Di. Oh, kakek anehku. Wangko aku. Ayo, wasine kurang ajar. Ngono. Oh, sirai kok jejeg. Kurang ajar. Hah? Laben ngongkrong-ngongkrong lah dene kono. Ayo. Mandia. Isa lho, yo meneng. Ayo manuk meturine. Manuk. Iya. Dong meturine ayo. Ano, ayo. Ono ana wis go percaya bae. Tenang. Engko anggar tak undang tetep metu. Ayo metu. Ayo metu. Lho kan, lho. Niki piye le mak kok ngene? Sekop. Mana iki yo miber. Wah, yo. Mantene wong. Ya, yo ngene yo. Oh. Wes. Ondel-ondel ayo metu nyusul kene. Ondel-ondel. Ah, to wis kok ketemu bae. Panjang. Yo, panjang yo. Ya. Yo. Isa. Ayo kutil anak metu ayo. Kutil anak. Yo. Ojo wedi ana mbah iki ra. Wo. Iki mau piye, Cak? Wo. Lho kito lah apa kok wedi ana gawe rasa wedi to lele. Hah? Lah ndi? Ndi to lele. Hah? Ora ngono wis ningkene kok le. Oh, alah. Oh, kono lho le, kono. Lah kono wis kono. Ngono. Kok iso kowe iki seneng gege ya yo. Lele. Kowe sik tak undang sik. GGLI. Hah? Dukun kok ketokno GGLI lho. Kowe iki ngawur ae kok. Ana-ana uga. Assalamualaikum. Ayo rene. Ati gak iki, Mbah. Ateni wong. Wah, betul ya. Lah iya kok ae ra umum. Kono. Sing apik ning gue. Ya ngono. Tutupi. Iya podo ae. Iya. Heeh, iya. Tutupi go sing rapat, wong wedok kok. Nah ngono. Wes, isih ana le. Ayo gremone sisan metu. Gremone. Ana begenggee tetep ana gremone. Halo, Mbak. Ayo metu. Ayo. Nah, ojo to le. Mateni wong. Yo, acuh iki bojo wae. Kuwalah. Mateni wong. Wah, dodol kabeh. Yo. Sik. Lah iya. Ketok wis komplit iki. Wis le. Iki apa ya wis ayo, cepet yo. Ayo. Ayo masuk yo. Ayo. Ayo, mati-mati.
This is music from Dumb Object Official. Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic, robotic, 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 sekap sekap tabrut tabrut sekap sekap tabrut tabrut.